Oke, Lek, dan selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu. Lemono berdoa selalu, mudah-mudahan kita selalu dimudahkan dalam setiap urusan kehidupan kita. Oke, Lek. Video live kali ini Lemono ingin live tentang apa? Aja lali, Lek, sambil ngopi. Sambil ngopi. Jadi Lek Mono punya cerita yang apa istilahnya? Yang bisa kita jadikan gambaran, ya, bisa kita jadikan gambaran yang luar biasa. Salah kemarin apabila yang datang kemari kemarin ya, itu punya Facebook Lek Mono, kalau nggak malu bisa isi di kolom komentar gitu. Jadi ceritanya gini, ini maaf loh Mas, tak buat cerita tapi saya tidak menyebut nama jenengan, okay? Tetapi ini sangat menginspirasi kami semua, oke? Okay? Jadi Lek Mono share di bagian YouTube. Ingat, bagian hal yang penting selalu Lek Mono share di bagian YouTube. YouTube sampean, Facebook ataupun pokoknya sosial media. Jadi ceritanya seperti ini. Kemarin waktu Lek Mono tidur siang, nih, yang bantuin Lek Mono yang apa istilahnya ngrewangi Lek Mono nyambut gawe juga tahu ya. Tiba-tiba ada orang datang, set datang. Masih usia kisaran 30 ataupun 29 ya. Langsung Lek Mono kaget bangun ya. Lek Mono bangun dari tidur Lek Mono, kemudian Lek Mono tanyakan, "Ada apa Mas dengan kendala motor?" Karena tempat Lek Mono kan bengkel ta. Alhasil jawabannya adalah, aku pengen cerita lek njaluk solusi. Gitu. Ini yang jadi ilmu, ya. Jadi ilmu. Ilmu apa ilmu sampean? Kenapa Mas nyapo-nyapo neng opo? Lek Mono kan gitu toh. Kuwi jawabannya sederhana. Dia itu dalam kebingungan, ya, dalam kebingungan gini. Lek aku minta solusinya, karena dia kan pengennya itu bengkel sendiri. Tetapi yang pertama dia itu sudah punya modal kunci-kunci. Yang keduanya intinya di lingkungannya itu tidak apa istilahnya, tidak mendukung lah bahwa dia itu harus buka bengkel gitu loh intinya. Karena buka bengkel sendiri itu butuh proses ya toh, enggak tiba-tiba langsung berhasil. Nah, kemudian dia itu dalam artian kalau Lek Mono nyebutnya ya mungkin kakean pikiran lah ya. Jadi nggak susah ngambil keputusan. Aku ki nguli dhisik, apa aku ki bengkel langsung Lek. Lah kuwi yang jadi inspirasi ke Lek Mono. Lah Lek Mono tanyakan, kenapa harus tanya Lek Mono padahal Lek Mono ki mekanik Mas. Tetapi Lek Mono jawab berdasarkan perjalanan hidup Lek Mono ya. Kuwi Lek Mono apa namanya? Lek Mono jawab sesuai pengalaman Lek Mono sendiri ya. Pertanyaannya ada gambaran adalah, kenapa sih kita sangat susah mencapai tujuan? Ya, pertanyaannya ini masalah semua orang ya, terutama manusia-manusia modern. Ayo, iya ora, jujur-jujuran bae. Kenapa kita mencapai sesuatu itu terasa berat? Jawaban, gak ngerti jawabannya mesti, gak ngerti. Jawabannya sederhana Mas, jawabannya sederhana. Yang pertama loh ya, kita terlalu memperhatikan sesuatu hal yang tidak kita butuhkan. Contoh ya. Misalnya kita pengen terjun di dunia mekanik. Kita mengetahui politik, mengetahui opo wis kan di dunia HP atau internet ini kan nggak kekontrol Mas, mlebu kabeh saya nang. Diterima kabeh nang otake. Alhasil kakean pikiran tapi sing dipikir gak jelas. Ceramah iki Lek Mono ceramah. Ora Mas, ora ceramah. Tapi gambaran. Kedua nih, sebenarnya sederhana caranya. Kita jangan terlalu fokus kepada tujuan ataupun hasilnya, tapi si penting bagaimana sih kita setiap harinya itu bahagia untuk mencapai tujuan. Kuwi lho Mas masalahnya. Kenapa kita itu mencapai tujuan itu abot? Pertama, waktu kita berjalan kita memandang orang lain kok gampang men yo ken. Enggak seperti itu Mas prosesnya ya. Jadi prosesnya itu cari caranya ya. Setiap orang itu pasti punya ide solusi hidupnya masing-masing. Wih, ini penting. Otak kita itu sebenarnya jenius, cuman gak tahu diungkal Mas, bahasa Jawa nih. Gak tahu diasah. Kita lebih percaya dunia-dunia luar sing gak kita jalani. Kuwi masalahnya. Contoh, contoh. Lek mau gambarkan di depan tadi, awake iki pengen iso bengkel. Tetapi sing didelok apa? Sing didelok hal yang gak penting, Mas. Contoh, politik lah. Opo lah, pokoknya intinya di luar bengkel itu. Akibatnya apa? Akibatnya kita tidak fokus dengan tujuan kita. Wis tau, percaya. Percaya. Sing kedua nih, wong sering bully orang lain. Nah, ini gak enak, Mas, tetapi kuwi ya memang kondisinya ngono kuwi. Saat kita membuli orang lain itu mematikan kepintaran otak kita. Nih, jajal, nggak percaya dicoba. Bisa jajal, Mas. Nah, terus kemudian langkah yang bisa Lemono berikan kepada orang tersebut adalah, "Mas, sampean wis bener wis siap bengkel?" "Siap, Mas." "Siap diseneni uwong?" "Siap, Mas." "Siap salah?" "Siap, Mas." "Buka, oh, Mas, tidak usah nguli apa-apa, dalam artian ora usah bengkel melu wong. Karena wis siap resikone." Jadi teman kita yang dari Ngawi kemarin yang datang ke tempat Lemono, Lemono berikan solusi, buka, oh, gak usah melu wong ataupun kerja di tempat orang lain. Karena si pertama Lemono tanyakan, "Wes siap, Mas, diseneni wong?" "Siap." "Siap nanggung resiko kegagalan dan kesalahan?" "Wes." "Buka, oh, Mas. Buka." Lah, terus hikmahnya apa toh? Hikmahnya gini loh. Hikmahnya yang bisa Lemono ambil adalah sebenarnya kita itu masalahnya sederhana. Cuman ya cuman kita itu terlalu fokus karo tujuan. Lah, padahal hasil tujuannya itu kan bisa berhasil, bisa enggak. Dan gagal, depresi we, Mas. Berhasil enggaknya itu kok konone, Mas, ora iso. Tugasnya awake dhewe usaha gitu. Yo kaya Pak Ustadz ceramah. Ora, Mas, ora. Jadi lek mono iki nge-share sesuatu hal sing istilahnya sing iso nguntungke Lemono ya temen-temen ben jajal. Iso dipraktekke. Jadi prosesnya alhasil keputusan, jadi Lemono suruh buka langsung ya, jadi kunci wis duwe. Kuwi tinggal pindah bengkel. Jangan di lingkup yang tidak mendukung Anda bekerja, Mas. Contohnya ya. Karena tak tanyain secara dalam, dia itu bengkelnya di rumah. Lah, keluarganya itu dalam artian ora setuju, tidak setuju kalau dia itu bengkel. Lah, masalahnya sebenarnya kan bukan keahliannya dia bengkel. Masalahnya adalah lingkup di sekitarnya tidak mendukung pekerjaannya. Lah, kuwi, Mas, sing garai apa, dalam artian kita itu ora iso nyambut gawe secara maksimal. Stres karena tekanan dari lingkungan. Wes, buktikan. Nah, ngono lho, Mas. Jajal, nggak percaya. Nah, engko, Mas, kalau sudah mulai buka sendiri, pokoknya caranya piye, lek ojo takok lek mono kabeh, otake lah, ini pikiran kita itu ditanya sendiri. Kira-kira piye ya carane aku iso pindah teko kene? Nah, mesti engko enek jawaban, Mas. Cuman jenengan sendiri yang bisa nerjemahke, ora lek mono. Piye? Mantep toh? Jajalan, Mas, jajalan. Setiap otak manusia kuwi jenius-jenius, Mas. Cuman kadang kurang diasah, kuwi cara basane Jawa diungkal, Mas. Aku cara arit itu diungkal. Kurang diasah. Jadi kita itu tidak percaya dengan diri kita bahwa setiap otak manusia sopo iki ndek kejeniusan, Mas. Cuman nggak tahu ditakoni, "Aku kudu piye ya?" Enggak, manut pokoknya, manut. Lebih populer ya manut. Lebih apa istilahnya? Lebih terkenal manut. Ya akhirnya sekat mak, Mas. Akhirnya apa? Saat kita mentok ataupun rumit, ora iso ngemokne solusi. Kuwi lho, Mas, bedane. Setiap wis to, bocah bayi kuwi lho, bocah bayi sing latihan mlaku, kuwi jeniuse wis metu, Mas. Cuman karena dia nggak ngerti bahasane kita toh, sing bocah cilik belajar mlaku kuwi lho. Dia yang dia lakukan hanya mlaku tiba, mlaku neh, tiba. Wis ora usah digurui segala, ora usah, Mas. Dengan alami responnya dia itu wis tiba, wis tangine mlaku, tiba tangine mlaku. Gak ngerti, Mas. Loro nangis ya, loro. Tiba loro kan cah cilik lah, amati cah cilik sing duwe anak-anak ya terutama. Cah cilik mlaku ya amati, belajar mlaku. Tiba dia nangis, setelah nangis melakukan lagi apa tidak? Lah, kita yang dewasa ini, sing wis gede lah. Tiba nangis wis ning jero kamar, wis ora metu, ora melakukan apa-apa. Ya kuwi kesalahane, Mas. Kesalahane sampean nang kono kuwi. Dadi sampean iki solusine sebenarnya bukaan, Mas. Setiap melakukan hal apapun ini ada dua resiko, Mas. Gagal dan berhasil. Pertanyaane. Wani gak nabrak berhasil karo ora iki? Misalnya gagal, ilmu sing luar biasa sing gak iso diajarkan dimanapun. Wi nek gagal malahan. Malah gagal iki ilmune dua kali lipat daripada yang berhasil, Mas. Kalau berhasil kuwi ibarat kata nek kita nang orang tua yang lama, apa istilahnya, berlebihan, Mas. Wi, jadi seperti itu. Jadi nek sampean iki solusine, dan buat teman-teman semua yang melihat video ini, lek mau tidak peduli siapapun mereka, kalau punya tujuan lakukan, tapi jangan fokus ke tujuannya, tapi bagaimana cara saya menikmati dari kegagalan-kegagalan mencapai tujuan. Nek gak percaya, jajalen. Ya. Ngono, Mas, prosesnya, Mas. Jadi ora usah mikir macem-macem. Ya. Jadi faktor penting untuk era sekarang ini apa, Mas? Media sosial utawa HP. Kita salah mengambil ataupun masuk ke dunia sosial media yang salah, uripmu salah, wis. Gak iso ora, Mas. Contohnya sederhana, tak gambarke secara gamblang. Pertama, jenengan ketik saja di Google tentang ibaratnya motor. Di situ data semua yang muncul itu motor kabeh, Mas. Ngono lho, Mas. Lah, hidup juga, hidup ki awake dhewe iki ya padha, Mas. Lemono nggak ngajari loh ya, Lemono hanya berbagi. Hidup kita itu sama, kita mau tujuannya apa? Lah, itulah yang ditampilkan di setiap harian kita, Mas. Ya sing ngono kuwi aku Lemono gambarne. Ini contoh dari Google loh ya, Google. Google lho, Mas. Cek aja. Sampean ngetik ke sosial media wis apa, katakan tentang YouTube. YouTube itu ceramah ngono ya. Ketik ceramah ngono tok wis. Metu, Mas. Semua opo tentang ceramah diketok kayak kabeh dengan, Mas. Dikeluarke semua. Yo ngono lho, Mas. Itu seperti konsep urip iki lho ngono, Mas. Konsep hidup itu seperti itu. Karo Lek Mono ya. Lek Mono sederhana. Lek Mono tidak pernah pegang HP. Sing pertama, lah iki mbok nggih live ki apa, Lek? Di HP Lek Mono iki kosong, kecuali nggih video YouTube. Pertama, keduane setelah Lek Mono upload YouTube, upload Facebook, ora pernah tak lihat mau komen negatif, mau positif, terserah. Kenapa bisa seperti itu? Karena Lek Mono berbagi, ora ngajari. Begitu, Mas. Jadi langkah sederhana sing iso kita petik dari masalah tersebut ya, beda apabila baru mengikuti video ini, live ini, bisa ulang video ini. Ya nek gak percaya iso jajal, Mas. Iso dijajal. Orang itu pada dasarnya jenius, cuman tidak percaya diri dengan kita adanya. Wi, Mas. Wong iki jenius-jenius gak percaya to. Sampean kuwi dipentoke dengan masalah, digaduk-gadukne ya karo sing gawe urip iki, digaduk-gadukne masalah. Ngono wis badukne awake wis pasrah terserah. Sampeyan ora diwehi dalan, senen aku. Ya, kurang piye? Ora masalah, Mas. Jadi sederhanane ngene, jangan fokus ke tujuane. Inti sederhanane ya. Jangan fokus ke tujuannya, tapi bagaimana cara saya menikmati proses dalam mencapai tujuan. Tujuan ini serasa mbok pikir, Mas. Sing penting sampean nang Surabaya ya wis, intine aku teko Surabaya, tetapi melalui hari-hari teko Surabaya ki piye wae ben nikmat, piye ben bahagia. Wi, Mas. Karena keberuntungan yang bisa datang, ya ingat, ingat iki dieling-eling ya. Keberuntungan datang itu bukan karena kita makan tidur, bukan karena wis pokoknya ndonga-ndonga ya ora, Mas. Ya ndonga ya usaha. Berhasil ora berhasilnya kok konone, Mas. Tapi ada dua resiko yang harus kita ambil. Nek saya melakukan sesuatu hal ataupun pekerjaan wis gampang. Ada dua resiko, Mas. Iso gagal, iso berhasil. Iya toh? Nah, kalau kita tidak melakukan apa-apa, nggak berani ambil resiko itu gagal apa berhasil, ya sudah, kita nggak akan kemana-mana. Pertama, yang keduanya, nek misalnya kita siap ngambil resiko gagal dan berhasil, kui memang resikoku, ya sudah ambil. Di waktu mengeksekusi pekerjaan tersebut, nah gitu contohnya gini, di saat mengeksekusi pekerjaan tersebut pasti ada kesulitan, kemudahan dan sebagainya, ya toh? Nah, di saat perjalanan itu, we cari cara. Ora usah mikir berhasil, ora berhasil, ora usah mikir. Pokoknya intinya piye ben aku ki seneng, biar saya itu bahagia melakukan hal ini. Kuwi tok lho rumusnya, Mas. Kayak liyane, Mas. Lek mono terberi gambaran sederhana ya. Kenapa Lek Mono atau memberi saran jangan fokus ke tujuan, tapi fokus nang prosesnya. Ngene Lek Mono gambar ki. Temen-temen yang sekarang punya istri lah, sekarang punya pasangan, sekarang punya pacar yang awalnya jomblo. Lek Mono tanya sekarang. Ketika kita belum punya pacar, wes gampang toh, belum punya pacar, rasanya ngene, bayang deh. Rasanya senenge kaya apa yen di pacar? Ya ora. Nah, setelah pacaran jebles, wah, berbunga-bunga kayak kembang lagi mekrok ya, Mas. Ya toh? Nah, kembang lagi mekrok seneng-senengnya, Mas. Setelah itu proses beberapa tahun kok ya biasa wae lah. Pertanyaannya, kenapa kok tujuannya sampean duwe pacar? Setelah duwe pacar hambar iki nyapa, Mas? Aku takon nyapa? Gak ngerti jawabannya toh. Jawabannya sederhana, Mas. Karena yang kita tuju ini, Mas, yang kita tuju ini sebenarnya bukan yang kita cari. Yang kita tuju ini hanyalah hasil ataupun akibat dari proses yang kita jalani. Jadi ngono, Mas. Jadi nek pengen duwe sesuatu ki kaya Mas sing Ngawi ndinginan rene, kita kira dandane motor, ya toh. Tibane njaluk solusi piye lek aku gitu. Jawabannya ngono, Mas. Mau hal apapun sampean ngambil kaya masalah sampean kan bengkel gitu. Bengkel iki arep putus di tengah jalan ngono lho. Kayak Lek Mono dulu lho, sampai kukut ngono kuwi lho. Kuwi hikmahnya apa sih? Hikmahnya ya memang sampean enggak di situ, Mas. Ya hikmahnya sampean tanya, aku nyapo ya kok gak iso, maksudnya gak iso berkembang ning kene. Ya pindah, Mas. Pindah. Pindah. Nah, terus ada pertanyaan nih, mesti sebelum pindah mesti ada pertanyaan. Carane piye, Lek? Lek Mono hanya memberikan saran, pikiran, Mas, pikir sendiri, tanyaen pada dirimu sendiri. Aku golek dalan piye ya ben iso pindah. Nah, setelah sampean tanya, nek gak otake iki gak ngewehi jawaban, terus Mas takoni-takoni, nanti akhirnya menemukan jawaban. Lah, dari jawaban ataupun ide tersebut melangkah, Mas, lakukan. Wih, Mas, dari proses satu langkah, satu langkah, satu langkah. Lek Mono kan sering menggambarkan, tidak ada yang instan. Opo rene sing instan, Mas? Contoh belajar mlaku. Contoh proses duwe pacar, apa jujur tas duwe pacar ya ora, Mas, sampe nyedeki ya kudanan ya jebut panas-panasan. Kuwi, Mas. Ya, jadi langkah sederhana yang bisa apa Lek Mono yang duwe oleh ilmu teko curhatan itu, Lek Mono dapat ilmu juga dari curhatan teman kita yang dari Ngawi. Tak kira ndadake motor tapi njaluk solusi. Aku kudu piye, Lek? Jawabannya ya kuwi, Lek Mono memberikan jawaban. Siapa ambil risikonya, Mas? Ya. Orang mau apapun itu ada resikonya, Mas, gagal dan berhasil. Gelem nek sampean gagal, gelem. Budal, Mas. Ora usah habis sih. Tapi aku lan dhewe pikiran. Sampean sing iso ngewehi jawaban dhewe dudu wong liya. Tugasnya dalam artian kaya motivator lho. Apa iso ngewehi jawaban signifikan? Kowe kudu ngalor, kowe gak bisa, Mas. Cuman dia menyuruh menanyakan dirimu sendiri. Aku kudu piye ya? Nah, dari ide muncul pertama itu lakukan. Lakukan. Kuwi, Mas, jawabannya. Ngono, Mas. Jadi ora usah angel-angel. Kayak Lek Mono iki apa to? Terus yang keduanya, Mas. Oh iya, ada hal penting, ada hal penting. Sing keduanya apa, Mas? Sing keduanya ngene. Kalau jenengan mulai buka bengkel tersebut, fokus karo bengkele, jangan fokus dengan dunia luar. Wis, ini faktor penting. Faktor penting, contoh. Kita belajar harus, tetapi masalah yang di depan kita itu sama apa harus dipelajari hal itu apa enggak? Contoh sederhana gini. Banyak yang mengumpulkan, Lek Mono sering ngomong informasi toh, nang TikTok, nang Facebook. Ojo percaya karo informasi-informasi. Karena gini, buat dulu diri Anda, Allah bahasane. Jadi bikin dulu usaha kita itu mentok. Kalau mentok baru cari solusinya dengan cara apapun. Ya lihat sosial media dan sebagainya. Nanti kalau di depan kita ada masalah lagi, kalau mentok lagi cari informasi dari luar. Pokoknya intinya selama masih bisa menyelesaikan sendiri, jangan cari informasi di luar. Ngono, Mas. Orang belajar harus, tetapi gak oleh terlalu belajar banyak. Supaya apa? Iki niki iso fokus, Mas. Karena ini berpengaruh besar. Wi apa aku mbok takoni apa, aku dalam artian tak jawab, Mas. Kenapa? Sing ganggu iki sebenarnya gak lingkungan luar, Mas. Sing ganggu iki dhewe lho. Pemikiran kita yang terlalu berlebihan. Kenapa bisa berlebihan? Karena kurang dari tindakan ataupun kurang dari melakukan. Jadi sebelum apa-apa ki wis mikir dhisik, engko nek ngene, nek ngene, nek ngene, akhirnya gak sido, Mas. Apa wis ngono kuwi goro-gorone, Mas. Jadi lakukan dulu. Setelah melakukan, aja berpikir langsung berhasil, ora, Mas. Mesti enek gagale, mesti. Kowe pacaran enek gagale lho, Mas. Pacaran pirang-pirang tahun akhirnya dirabi wong. Piye jajal? Iya lah. Lah iya. Ngono, Mas, jawaban. Jadi mau melakukan sesuatu, lakukan saja, yang penting jangan berpikir kuwi kudu bener, kudu ngono, nek kleru piye, gak usah, Mas. Gak usah mikir macem-macem. Intine duwe ide iki, lakukan. Kayak sampean ki wis bener pol, Mas, menurutku. Wis duwe kompresor, duwe kunci. Tapi teko nang tempat Lek Mono iki hanya nyari solusi. Aku kudu piye, Lek? Aku Lek Mono kaget karena Lek Mono mekanik, Lek Mono jadi panik loh. Panik kayak ngene. Lah aku ki mekanik loh, iso ditekoni hal seperti itu. Tapi Lek Mono jawab berdasarkan pengalaman hidup Lek Mono. Nggak iso Lek Mono menceritakan berdasarkan cerita orang lain, nggak iso, Mas. Jadi jawaban Lek Mono, wis siap resikone porong wong usaha iki ya gagal, ya berhasil. Nek wis gagal wis siap ora? Siap, Lek, ya wis budal ya. Wong usaha ora enak, Mas. Nek wong mlaku di Lek Mono menggambarkan di depan tadi. Orang belajar jalan ku ora mungkin langsung berhasil. Ya tiba nangis ya, bar nangis engko mlaku neh ora karek sampean. Wis kuwi jawabane, Mas. Ketika Anda melakukan sesuatu ada gagalnya, ketika gagal nangis ya oleh. Nesu-nesu ya ora masalah, Mas. Awak iki menungso. Kita itu manusia, masih dibolehkan marah ya oleh, nangis ya oleh, Mas. Gak apa-apa. Tapi pertanyaannya, mlaku neh gak? Lah kuwi. Karena orang gagal itu kebanyakan tidak mau jalan lagi, Mas, setelah gagal. Kuwi tok, Mas, masalahnya. Apa Lek Mono dapat dari motivator-motivator? Ya ora, Mas. Lek Mono berdasarkan hidup Lek Mono sampai saiki lho. Tak sekolahi sampai saiki, maksudnya segini ya, teman-teman sing duwe Facebook Lek Mono, tolong isi di kolom komentar ya. Lek Mono iki pernah kerja, Mas. Kerja iku tahu pring apus. Ketika nang Google ya kalau nggak tahu pring apus. Pring apus. Ini jadi bulune, Mas. Bulune itu kena wong gatel. Lah iku lho, Mas, sak dapur, sak truk ya, Mas. Tak potongi, tak pangkuli, dadi bek sak awak iki glugur tok. Ini ya tak alami, Mas. Gak percaya, mudah-mudahan temen-temen sing bareng kerja Lek Mono ngusung pring truk-trukan dikirim nang Nganjuk, tolong, tolong biar apa isi di kolom komentar apabila melihat. Tak jalani, Mas, proses kuwi. Jadi ngono ora masalah, Mas, ora masalah. Hidup iki gagal ki kuwi bagiane dhewe, Mas, ora usah diweni sapa-sapa. Jadi bayangke sesuatu ki bagaimana saya bisa menikmati hari ini. Ojo nek wis berhasil lagi nikmat. Ngono lho, Mas. Jadi belajari hal yang masa lalu wis gampang ngene. Angen-angen pengen dolan, wah aku nek dolan teko kono seneng banget ya, iso bla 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 bla. Nanti sampean sampai ke sana, nggak lama, Mas, bahagianya di tok kok ya mung ngene tok ya. Iya apa ora? Wis kaya aku lek mau gambarne punya pacar tadi loh. Belum punya pacar wis wah berbunga-bunga. Wah seneng banget, wis dunia iki milik kita berdua. Dunia milik kita berdua. Nanti setelah pacaran lama kok ya biasa ya. Karena jenengan terlalu fokus dengan kebahagiaan yang belum ada. Ini loh, Mas. Masalah wong sederhana, Mas. Masalah wong sederhana. Kita ini sering orang ngasah apa istilahnya? Pada dasarnya wis arit kuwi lho, Mas, sabit ataupun pisau itu kalau diasah terus, Mas, dia akan menjadi tajam. Sama dengan ini, Mas. Lah, ini tuh ngasahnya bukan dari luar diisi gitu, enggak, Mas. Di luar dari isi itu ketika kita mentok ataupun tidak menemukan solusi itu baru diisi dari luar. Tetapi selama kita masih bisa memberikan solusi, kuwi ora usah golek info jobo, Mas. Gitu loh. Ya. Supaya apa? Supaya terlatih. Jadi pikiran kita itu, ide-ide kita itu supaya apa? Landep istilahnya. Ngono, Mas. Carane seperti itu. Lek Mono mbiyen yo wis ngono kuwi, Mas. Bukannya dalam artian kok Lek Mono iki pernah ngalami kabeh to. Lah sampean lho, Mas, tak tanya, makan sehari di kota orang wis ngalami, rokok iki rokok, Mas, ngene, rokok ya, rokok. Rokok satu batang, ngerokok tak isep. Tak rokok ini, Mas. Iki tak wae banyu teles, Mas, tak tumpang ning ngene, Mas. Ngene. Supaya apa iso kanggo sedina. Aku ki ngalami. Jadi hal-hal ngono kuwi lho, Mas. Jadi ojo fokus ke tujuan lah ya. Si penting ojo fokus bahagia baru sampai ke tujuannya, coba ngono. Jangan berpikir punya tujuan, baru sampai tujuan sampean baru bahagia, nyesel sampean kok, nyesel. Ya, jadi bagaimana cara saya berbahagia sehari-hari untuk mencapai tujuan tersebut? Berhasil gak berhasil ya terserah, soalnya kan wis bahagia dalam menjalani ini mau. Wis tak jamin, Mas, karena keberuntungan pasti datang. Akan lebih cepat datang. Jajalan. Wis ngene, sampean jomblo iki, jomblo, pengen duwe pacar. Ora usah mikir macem-macem, Mas. Sing penting enek cewek usaha kenalan. Enek cewek usaha kenalan. Gak cocok ngalih. Enek cewek usaha kenalan gak cocok ngalih. Proses, Mas. Gak masalah. Ditolak ya sudah, wis ditolak arti apa sih, penting kan kita sudah usaha. Lah, dari kegagalan penolakan tersebut kita bisa dapat ilmu. Oh, ternyata itu cewek itu tidak semua seperti ini. Oh, ternyata cewek itu ada yang seperti ini, ada yang seperti ini. Gitu loh, Mas. Fungsinya kegagalan itu tidak bisa didapatkan ketika pengalaman kegagalan tersebut tidak terjadi. Nah, ngono, Mas. Nggih, masuk toh. Masuk. Karena lek mono iki apa istilahnya? Akeh, Mas, dalam artian juga punya cerita pahit juga ya. Diketawakan orang, diremehke orang, di apa istilah, dibully orang, terserah, Mas, terserah. Terserah. Yang penting kita mau jalan apa enggak, intinya gitu toh. Kita mau melangkah apa, mau melangkah lagi apa tidak, kuwi toh, Mas. Sederhana toh. Nih, lingkungan salah iki. Dalam artian salah, bukan salah lingkungannya, bukan, lek kitanya yang salah, lek mono sendiri yang salah. Kita tidak bisa beradaptasi dengan lingkungan tersebut, cari lingkungan baru, Mas. Gitu loh, Mas. Bukan berarti wah kono gak seneng, ya ora, Mas. Ya wis pindah ae supaya apa, terisi hal baru. Ngono, Mas. Nah, satu lagi iki. Satu lagi tentang berhubungan dengan hal curhatan tersebut ya dari Mas Ngawi. Satu lagi. Ada satu hal penting, Mas, sebenarnya sing apa belum sempat Lemono sampaikan, tapi Lemono sampaikan mudah-mudahan sampean di Facebook ya. Jadi gini, Mas. Isilah sesuatu hari-harimu itu dengan hal-hal yang membahagiakanmu. Bahagianya caranya piye? Ya terserah, kamu mau mancing kayak mau gitar kayak mau, oh, terserah, Mas. Keduanya, kurangi sosial media yang tidak ada hubungannya dengan tujuanmu. Wi fakta dan Lekmono membuktikannya sendiri. Pengen roh? WA Lekmono nggak pegang. Dunia Facebook iki semuanya ini ada yang megang sendiri. Karena apa? Lekmono pengen bener-bener fokus ke tujuannya Lekmono. Gitu, Mas. Itu caranya Lekmono. Carane Lekmono ya. Bukan berarti awake gak oleh buka Facebook blak, yo ora ngono kuwi, Mas. Konsepnya intinya yang berhubungan dengan tujuan Anda lah, itu yang perlu dipelajari di sosial media. Ngono lho, Mas. Jadi soalnya wong iki kebanyakan gini, Mas. Sampean-sampean yang lihat video Lekmono, bah siapapun aku ora ndelok. Lekmono tanya, terkadang kita itu wis ngene sambil ngopi nih, renek koncone sapa-sapa ya, sambil ngopi lho karo rokokan, kadang kan renung. Nyapa ya kadang-kadang kok sedih dewi. Kenapa sih kadang-kadang itu kok gelisah dewi? Nyapa ya? Coba renung ngono. Nyapa ya kadang-kadang kok koncoku saya kurang. Iya ora, jujur-jujuran aja lah. Aku yo soalnya Lemono juga manusia wajar. Ternyata jawabannya sederhana, Mas. Sederhana sekali. Karena kita itu berpikir kakean pikiran yang tidak seharusnya kita pikirkan. Wis kuwi tok, Mas, sederhana jawabannya. Contoh kalau Lemono pribadi tak kurangi HP wis mulai gak nyekel Lemono. Lemono mulai tidak pegang HP. Pegang HP ketika live, ya sudah itu tok. WA ya wis gak megang. Oh, buka-buka sosial media ya wis ora. Dalam artian ki aja terus HP-mu mbok buak nih ya enggak le. Cuman kita melatih fokus supaya kita yang dibutuhkan di tujuan kita itu apa? Ya cuman cari itu tok le. Cuman cari itu tok. Karena kebanyakan kita itu wis kabeh dilebokne, Lek. Wah, politik, padahal awake gak bidang politik toh. Wah, pilih siapa ya? Padahal awake gak di bidangnya itu toh. Ya terserah gitu loh. Maksudnya dalam artian kalau mono fokus ke tujuan lek mono, ya sudah. Cari ilmu ya cari ilmu yang sesuai tujuanku. Itu Mas, kalau mono seperti itu Mas caranya, ya. Ya wis, pokoknya intinya melangkah, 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 ada ide, melangkah lagi, ada ide, melangkah lagi, ada ide, melangkah lagi. Nanti lama-lama sampai tujuan. Wis toh, dijajah wae. Gak masalah. Proses gagal berhasil wis ora usah mbok urusi, Mas. Sing penting melangkah. Nek wis ketika gagal tadi pertanyaannya, pertanyakan kembali. Aku ki memang gagal. Saiki aku ki gagal. Jan gagal banget. Terus aku kudu piye ya? Apa aku kudu melangkah piye ya? Engko lak tiba-tiba ada ide, oh aku kudu ngene, lakukan, Mas. Gak percaya jajalan. Dijajal. Pertama jawabannya biasanya kalau kita bertanya pada otak ini, si pertama nek di logika sih gak masuk akal. Ini mesti, Mas. Kok gak masuk akal men ya. Nanti terus wong ngomong piye ya. Terus pokoknya macam-macam pikiran. Gak usah berpikir macam-macam. Satu langkah sih, satu langkah, satu langkah. Satu langkah. Selangkah dulu, Mas. Yang penting ini satu langkah dulu. Nanti dari satu langkah itu bisa dapet ilmu. Oke, Mas, prosesnya. Pokoknya sak langkah tok loh ya. Lagi sak langkah. Ya. Itu Mas jawabannya. Bukannya Lemono kok semua pernah ngalami, ya ora, Mas. Karena ya tak Lemono gambarke lho. Makan satu bungkus satu hari ya wis ngalami. Rokok satu batang bagaimana cara sehari ya wis tak alami, Mas. Gak duwe duit belas nang kotane orang ya wis tak alami, Mas. Jadi Lemono iso cerita ngene iki. Lemono tidak akan bisa ceritain seperti ini ketika Lemono 15 tahun yang lalu ya ora iso cerita ngene iki, Mas. Ngono lho. Soalnya melalui banyak perjalanan, yo gagal, yo berhasil, yo gagal, yo nangis-nangis. Yo sedih, yo wis dikucilne orang, wis macem-macem, Mas. Jadi Lemono lagi cerita iso cerita ngene iki. Jadi bukan berdasarkan cerita orang lain. Kalau cerita orang lain ya silahkan, itu cerita mereka gitu. Kalau Lemono orangnya seperti itu, Mas. Bukan berarti Lemono tidak setuju dengan ide orang lain. Ora, Mas. Ketika kita membutuhkan ide tersebut ya dipakai. Gitu loh. Caranya gitu. Jadi untuk memisahkan yaitu carane, Mas. Carane jangan semua dimasukkan. Kuwi ae, Mas. Nek kalau Lemono wis sosial media wis paling faktor pemicu stresnya orang karena tidak ada masalah. Jadi stres tiga ide dewe. Kalau nggak percaya kan di status Facebook Lemono ini sekitar berapa tahun? Sekitar pokoknya setahunan yang lalu lah, bikin video dah. Buka sosial media paling murah seminggu pindu. Cukup. Cobaan. Jenengan seminggu saja nggak buka sosial media, nek ra tangane gatel loh ya. Bedakan sama setiap hari, setiap jam melili HP. Ini bisa dibedakan, Mas. Bisa dibedakan. Bisa dibedakan, Mas. Ya, jadi cara-caranya seperti itu. Kalau mau status WA itu loh, tak ceritakan ya sekarang ya. Status WA. Mosok lagi status WA iki gak ero to, Lek. Lah wong Lemono iki gak pernah pegang HP kok status WA to, Mas. Gak ero aku iki. Biar guys status apa nggak tahu, Lemono bener-bener gak tahu. Orang gak pegang HP. Jadi caranya Lemono memupuk dalam artian tujuan ki piye ya? Ben aku seneng iso ndang teko nggon. Jadi teko nggon ki wis happy dhisik sebelum sampai tempat kan gitu. Kalau Lemono wis ngono ae, Mas, gak pernah mikir macem-macem. Engko nek ngene ora, Mas, tak jalani. Seperti Lemono bikin video ini loh. Wis gampang wis. Lemono bikin video ini dadakan, Mas. Lemono dicurhatin kemarin, dicurhatin temen dari Ngawi, gitu. Jaluk solusi. Kemudian sore iki sambil ngopi loh, Mas. Lho, sambil ngopi, sambil rokokan. Duwe ide. Lah iya. Kok iso ya? Maksudnya orang dalam kebingungan seperti itu. Kok iso buka dhewe apa melu wong le? Padahal semuanya di rumah sudah lengkap. Cuman faktornya kan lingkungan tidak mendukung. Akhirnya Lemono duwe ide gawe video. Entah satu biji orang, dua biji orang, mesti enek manfaatnya. Tetapi saya tidak pernah peduli. Bah wong seneng, bah ora ya terserah. Ini salah satu contohnya, Mas. Yang penting ngene, yang penting siji. Aku ora ngeleng-eleng ras, orang langgar aturan hukum, aturan agama wis tak jalan cuti, Mas. Melangkah nah aku ngono, Mas. Si penting patokannya itu. Ora melarang langgar aturan agama, ora langgar aturan hukum, ya budal, Mas. Nah, aku ngono model, Mas. Bah kata orang bla bla ya terserah. Karena ide jenengan itu tidak ada pada ide orang lain. Kuwi to, Mas, persoalan. Milih bojo kuwi lho, milih bojo kuwi kon sampean kudu kriteria A B C apa omongi wong kudu ngene, ya ora to. Pilih-pilihmu dhewe to. Nah, gitu loh, Mas, carane. Itu setiap orang kan punya, oh aku kudu ngene, oh aku kudu milih kae, kan ada sebenarnya. Cuman karena kita terlalu banyak informasi dari luar, terus akhirnya tersimpen wi nang kepala wi. Engko nek ngene nih piye ya? Jare engko nek ngono kae engko terus piye ya? Nah, jadi kebanyakan mikir macem-macem, akhirnya gagal. Sing pilihannya harusnya bener, malah jadi gak bener, Mas. Ngono, Mas, carane. Jadi kalau mau iki salah bener, begitu ngambil keputusan iki, ambil, salah gagal apa ora wis terserah, pokoknya ambil dulu. Engko enek ide ngene maneh, ambil babat jebret. Oh gak ambil hal ini, ora tak ambil. Gitu dong ngambil keputusannya. Kalau berhasil ora berhasil terserah, mereka gak peduli. Pokoknya saat pengen melangkah ki ya ada di pikiran Lemono gini, Mas, tak kasih ini Lemono sendiri loh ya, Lemono kasih contoh. Misalnya Lemono ambil keputusan, misalnya pelanggan datang, set, motor ini tak garap gak ya? Gak ya enggak, ya sudah. Mas, saya belum bisa ngerjakan. Lain waktu. Mau tidak mau dalam artian ya sudah gitu loh. Ambil keputusan itu gitu loh, Mas. Misalnya tak ambil terus gagal, ya sudah diperbaiki dari kegagalan tersebut. Yang penting kan usaha melangkah itu tadi. Karena dibalik gagal, dibalik berhasil, ini podo-podo enek ilmune, Mas. Cuman sing luwih ampuh kalau ketika kita gagal. Wi gak, kalau kita gagal, kegagalan kita itu tidak ada duanya, Mas. Ora, kita tidak akan bisa mendapatkan dari luar. Kegagalan tidak bisa didapatkan dari luar. Ilmu kegagalan ini, Mas. Wi ilmu sing bener-bener nempel seumur uripe sampean. Jadi iki kegagalan iki mau. Faktor apa sampean yang golek dhewe. Aku gagal mergo nyapo, golek dhewe. Karena iki kok iso gagal nyapo ya, sampean dhewe sing golek. Iya ora? Nah, gitu. Jadi carane ketika punya tujuan, jangan fokus ke tujuan, tetapi fokuslah kepada setiap hari bagaimana saya bahagia menjalani untuk sampai ke tujuan. Wis ngono ya, Mas. Carane bahagia piye? Ya sampean sendiri yang punya cara bahagia, orang masing-masing kok. Enek sing make upan tok wis seneng banget ya enek. Enek sing noto rambut tok ngene bahagia ya ada, macam-macam, terserah, Mas. Enek sing mancing ya ada yang gitar ya ada. Terserah, Mas, terserah. Enek meneh koncoku ya, ana meneh koncoku. Jadi ngene, Mas. Iki mumpung enek buku ya, mumpung enek buku. Jadi aku Lemono punya salah satu temen. Jadi dia iki nek wis nulis ngene, Mas, nulis oh, apa pokoknya nulis. Nulis, Mas, pokoknya nulis. Wih bahagia no. Iya enek, Mas. Aku pokoknya nek nulis seneng lek. Lah tulis sama apa? Ya boleh pokoknya nulis. Lho, cara bahagia orang masing-masing, Mas. Bebaskan, intinya ini. Bebaskan diri kamu dari tekanan luar. Contoh, wah temen-temenmu bahagiane, contoh ya, contohnya nang pariwisata. Lah padahal kamu bahagianya cuman gitar, lah nyapa tek ngoyo-ngoyo nang pariwisata. Hasilnya nihil, Mas, nang pariwisata. Tetapi ada juga orang gak seneng gitar tapi mbok peksa gitar ya gak iso, Mas. Ya gak bahagia. Ngono lho, Mas. Jadi bukan berarti sing kancamu seneng, dalam artian temen kamu seneng pariwisata terus kamu wah gak cocok aku karo kowe. Ya bukan gitu, Mas. Ya bukan gitu juga. Jadi carilah bahagia masing-masing, tetapi kan gak harus dalam artian saling membenci gitu loh. Nah, gitu loh. Jadi seperti itu ya, Mas, yang bisa Lemono sampaikan adalah buatlah tujuan yang terbaik ya, buatlah tujuan yang terbaik. Hidup cuma sekali, pesan Lemono. Kita nggak tahu kapan pulang. Intinya ngono ya, Mas. Kita nggak tahu kapan pulang. Jadi usaha yang terbaik. Ada satu lagi yang perlu Lemono pesen. Jangan berpikir ketika jenengan punya uang banyak, jenengan akan bahagia. Akan apa ya, bahagianya seperti bayangan yang belum punya uang tadi. Ora, Mas. Ora. Sik, sabar. Lemono akan menggambarkan sesuai yang di depan tadi. Orang punya pacar ketika jenengan punya ini rasanya beda, Mas. Jadi usahakan saja ketika jenengan proses mempunyai pacar tadi bahagia. Wis Mas, itu terpenting yang bisa Lemono sampaikan. Ya, kenapa Lemono ngomong seperti ini? Karena ada teman dari Ngawi yang tiba-tiba datang ke tempat Lemono itu bukan benerin motor, tapi curhat jaluk solusi. Jadi solusinya seperti ini. Gambarannya seperti ini. Yes, gitu aja. Terima kasih ya, terima kasih yang sudah lihat video Lek Mono live, secara live ataupun secara siaran ulang. Itu yang bisa Lek Mono share ya. Jadi kalau Lek Mono sederhana, Mas. Lek Mono sangat-sangat sederhana hidupnya, yaitu Lek Mono dulu berpikir bahwa touring itu bepergian kemana pun gitu ya, bepergian kemana, wah, bisa jadi cerita anak cucu, omong kosong. Sekarang yang sudah touring puas kemana-mana, saya tanya ini sekarang, apakah bisa buat cerita anak cucu? Ora, Mas. Cuman pengalamannya sampean di luar itu bagaimana, itu baru bisa diceritakan. Nah, kalau mau gitu, Mas. Kalau mau itu punya sesuatu tak kejar, kalau sudah ya sudah. Pasti di sana itu ada ilmunya, gitu dong. Ya, jadi sederhana gitu. Bukan Lek Mono berarti membenci touring orang, ora, Mas, ora. Karena Lek Mono menemukan sesuatu itu ternyata sederhana. Lakukanlah setiap hari hal-hal, wis contoh gini. Bengkel ya, bengkel. Bengkel iki yo keringetan, yo mumet, yo apa. Tapi bagaimana cara Anda? Bagaimana cara kamu bahagia dengan pusingmu? Ya secarane orang masing-masing, Lek. Ya mumet ya rokokan sik, enek sing seneng rokok ta enek sing rokok, rokokan sik. Piye carane? Piye carane? Kan gitu toh. Ya wis nikmati saja. Orang itu kebanyakan gini, Mas, mikirnya. Aku punya nanti kalau punya itu bahagia. Kesuwen, Mas. Suwen. Dis duwe ya biasa wae. Contohnya gini. Jenengan ketika belum punya motor apa HP wis. HP. Belum punya HP bayangannya wah, kae ndelok wong HP-nan, wah kita iso ngene. Tapi di HP enggak lama ya wis seminggu jadi dilus-lus. Nah, dilus-lus ngesaki alon-alon tapi bar gledak. Ini contoh sederhana, Mas. Sama semuanya seperti itu, Mas. Yang penting proses belum punya HP tadi kita nikmati. Nanti kalau sudah punya, wong belum punya wis bahagia, pokoknya duwe ya, tambah seneng nih. Gitu, Mas. Oke, itu yang bisa Lek Mono sampaikan untuk video live kali ini. Oke, jadi hikmahnya adalah kalau sudah punya tujuan dan melangkah itu ora usah mikir macam-macam. Yang penting budal. Budal. Sing penting gak idemu ki, ide kita itu biasanya tidak melanggar aturan agama dan hukum. Budalo. Budalo. Melangkah salangkah. Oke, itu yang bisa Lek Mono sampaikan untuk video kali ini ya. Setiap orang ini di masalah, Mas. Sama, semua orang. We, semakin dewasa masalahmu semakin abot. Semakin dewasa temanmu semakin merasa berkurang. Padahal tidak ada masalah apa-apa. Itu faktor alam yang harus kita terima. Faktor alam. Ya memang seperti itu. Karena Lek Mono sering ngobrol ya dengan pakku lah, wis bapakku. Itu dulu wis tekon dindi, Mas. Dalam artian koncone akeh, kae koncoku kae. Tapi sekarang apa? Sendiri. Ya anak-anak, keluarga gitu dong, Mas. Bukan berarti harus membenci orang yang dulu-dulu kan ya ora to, Mas. Karena itu proses, Mas. Gak iso. Wis ngene. Teman banyak itu perlu dan butuh teman banyak. Tetapi kita harus punya keputusan yang harus kita ambil. Wih, Mas, ya, langkah sederhana yang bisa Lek Mono sampaikan. Sing penting kalau mengambil keputusan itu bisa gagal, bisa berhasil. Andekan jenengan gagal siap ora, nek wis siap budal melangkah. Terima kasih.